Dipijat rambut sampe. Tunggul. Tunggul mau sang Ongko putra ta? Bukan tapi Bukan. Oh. Wah, main terus. Mubeng apa ya? Magrois mau kok. Kakek merah. Nyuwun kanthi sanget nggih sing ra dijebar. Kersane riyoke didadoske langur rumiyin. Mangke kemenawi kang sampun dados nembe jalan. Ngoten nggih? Heeh. Mangke manut penunjuk jalan. Kersane dadoske langur rumiyin. Nggih. Ya, boleh di kode Pak Bu ya.
ketemu ana Tunjungsemi kene kawan-kawan angel dilalekne aduh wong Ayu. Ya, siap jalan babu. Siap. Nah, tangga. Siap jalan, Bro. Oh, jalan. Manut petunjuk jalan. Manut bendera merah putih.
Mugi boten kathah lumen. Reog SETAN COBER ngaturaken agung panuwun dumateng ingkang tinurmatan Bapak DPR, Bapak Dewan Bapak Suwanto. Tawarannya didapat Gendong ye. Melu gendong. Oh, gendong ye. Ayo. Lagi terus yang ini lagi. Buka nih, buka. Lagi terus ini. Beda orang gendong loh gini aja.
Ini pengen buka mbak itu juga. Tas dicoba. Ya udah. Panggilan Mas Warso, Warso sego goreng. Ya sekali lagi Mas Warso sego goreng.
Kutha cilik sing kawentar etipeni gunung kelot ing ngayomi